sagung dumadi, mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Ingkang kinurmatan dosen penguji uji kinerja PPG dalam jabatan kategori setunggal warsa 2023. Sugeng pepanggihan kalian kula Pun Azza Fatimatu Zahra saking SMK Negeri 12 Surabaya, mahasiswa PPG dalam jabatan kategori setunggal warsa 2023 program studi Basa Jawi LPTK Universitas Negeri Surabaya. Kados pundi pawartosipun mugi tansah manggih rahayu wilujeng. Wonten kalodhangan menika sekawan welas Agustus 2023 kula badhe nyugata uji kinerja piwulang basa Jawi kanthi materi nulis paragraf mawa aksara sigegregan. Monggo dipun pirsani kanthi tumumen. Sugeng amirsani. Sugeng enjing bocah-bocah. Enjing Bu. Kelasnya wis diresiki, Cah? Sampun Bu. Noven, asduke sampean ana ing endi? Nyuwun pangapunten Bu, supe. Sesuk nek wayahe ngangge seragam pramuka, aja lali ngangge asduk ya. Nggih Bu. Bergas waras kabeh to. Saras Bu. Kita sedaya ngaturaken puji syukur awit paduka tasih maringi gesang. Mugi Gusti amberkahi. Mugi Gusti nyembadani. Sadurunge pasinaon diwiwiti, ketua kelas mimpin donga. Sugeng enjing rahayu kang winantu. Mugi kasantosan, kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Sumangga para kadang dalasan para kanca sami tumungkul nyuwun dumateng arsa dalem Gusti Pangeran kang Maha Agung. Sungkem tumungkul dalasan nyuwun dumateng arsa dalem Gusti Pangeran kang Maha Wikan. Monggo kawekasan. Sugeng enjing rahayu sagung dumadi. Mugi kasantosan, kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Mugi Gusti amberkahi. Mugi Gusti nyembadani. 10 game loro. Sae. Gimana buka kabeh ya, Cah? Dapat. Anissa? Wonten Bu. Dian? Wonten Bu. Fizaldi? Wonten Bu. Lutfi? Wonten Bu. Embun? Noven? Wonten Bu. Mlebu kabeh ya, Cah? Nggih Bu. Cah, zaman globalisasi sarwa teknologi. Nanging sampean kabeh aja lali kabudayan Jawa. Mligine aksara Jawa. Pasinaon dina iki aksara sigegregan. Oh ya, Cah. Sapa sing isih eling pasinaon minggu kepungkur? Kula Bu. Aksara swara Bu. Ya. Kula Bu, nulis ukara mawa aksara swara Bu. Ya. Nulis ukara mawa aksara swara. Ateges sampean kabeh wis cetha materi pasinaon nulis ukara mawa aksara swara. Materi pasinaon dina iki aksara sigegregan. Sampean kabeh apa wis ngerti wujud aksara sigegregan? Dereng. Lek ngono, ateges sampean durung cetha cacahe aksara sigegregan. Saiki sampean buka link pretest sing dak kirim ing grup kelas digarap. Wis rampung ya, Cah? Iki hasil pretest sing sampean garap. Ateges sampean durung cetha wujud aksara sigegregan. Digatekake
Ancas pasinaon aksara sigegrekan. Sarampunge nyemak materi aksara sigegrekan, para siswa bisa mangerteni wujud aksara sigegrekan kanthi cetha. Sarampunge nyemak materi aksara sigegrekan, para siswa bisa nggunakake panulise aksara sigegrekan kanthi kelompokan. Sarampunge rembugan, para siswa bisa nulis paragraf mawa aksara sigegrekan kanthi cetha. Apa to aksara sigegrekan? Aksara sigegrekan yaiku aksara Jawa kang digunakake kanggo nulis tembung manca sing klebu ing basa Jawa. Ya, aksara sigegrekan yaitu aksara Jawa kang digunakake kanggo nulis tembung-tembung manca sing klebu ing basa Jawa. Miturut para ahli paugeran Sriwedari, aksara rekan kanggo nulis tembung manca menawa perlu dicethakake. Kongres Basa Jawa, aksara rekan digunakake kanggo nulis aksara konsonan sajroné tembung manca kang isih diugemi kaya asline. Aksara rekan bisa dadi aksara pasangan, bisa diwenehi pasangan lan sandangan. Menawa aksara rekan karaketan sandangan pebet, cecak telu dumunung sajroné pebet. Dene yen karaketan sandangan wulu, layar utawa cecak telu dumunung ing sisih kiwa sandangan kasebut. Iki kanggo cecak telu dumunung sajroné sandangan pepet. Berdian. Kanggo cecak telu dumunung ing sisih kiwa sandangan wulu G ra I. Gunane aksara sigegrekan yaiku kanggo nulis tembung saka basa manca khususe basa Arab lan Eropa. Aksara sigegrekan kanggo nulis basa Arab yaiku ha, pa, za, fa, za lan ho. Aksara sigegrekan kanggo basa Eropa yaiku so lan fo. Iki wujude aksara sigegrekan. Ha wujude padha kaya aksara legena apa iki? Lek ngene. Apa iki? Sajrone aksara legena? Ko. Kanggo aksara rekan diwenehi cecak telu ing Lure. Tuladane Khalil lagi lungguh. Ko ning kene wujude ya padha kaya iki aksara ko ing legena. Supaya bisa dadi aksara sigegrekan diwenehi cereke ning ndi? Ngene ya. Iki tuladane urota atfal. Fa ning kene wujude padha aksara legena apa? Po. Supaya iso dadi fa diwenehi jajak telu. Tuladane fata morgana. Fa wujude padha aksara legena po. Supaya bisa dadi fa diwenehi cereke ning ndi? Oh iya. Iki jenenge fa. Toko Vanessa. Za.
Za iki padha aksara legena supaya iso dadi za diwenehi ha. Ha ning kene wujude padha aksara legena supaya iso dadi ha diwenehi iki wujude pasangan aksara sigegrekan padha kaya pasangan sajrone legena. Ha pasangane padha kaya pasangan ka sajrone legena. Supaya iso dadi ha diwenehi cecek telu ning dhuwure aksara sing dipasangi ya. Iki titik-titik iki aksara sing dipasangi ya. Oh, kaya padha. Sikile mburi padha ilange lho ya. Dene oleh sandangan suku, cerek, keret, pengkal, sikile mburi balik kaya wujud asline. Supaya bisa dadi pasangane ko diwenehi cereke nah. Iku hotmil Quran. Po sajrone legena supaya iso dadi fa diwenehi cereke mburi. Za wujude padha kaya pasangane jo sajrone legena supaya bisa dadi pasangane za cecek telune katut ning dhuwure aksara sing dipasangi. Ho ya ngono padha. Ho cecek telune melu ning dhuwure aksara sing dipasangi. Digatekake tata cara nulis aksara sigegrekan.
Wajib mikir wong cuma ingene wajib wong Iku mau tata cara nulis aksara sigegregan. Iki mau wis diandharake sajrone video sing sampean gatekne. Unine apa iki? Oke. Maju to. Ayo maju. Hote. Sabanjure unine apa? Football. Nah, kanggo pasangane. Ki mau unine apa? Maju. Ki mau cetok kabeh ya, Cak. Ana sing arepe tekon? Ngenani tata cara nulis aksara sigegregan. Ya, Nulis Lutfi ngeten iki nggih. Lutfi. Bener. Matur nuwun, Bu. Ya, matur nuwun ugi. Bu, Ya, bu ngeten iki sampun leres. Nulis Wisaldi. Wisaldi. Bener. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun ugi. Iki mau sampean wis iso nulis aksara Jawa mawa aksara sigegregan. Saiki sampean diwenehi tugas kanthi kelompokan. Kumpul karo kelompoke asil diagnostik minggu kepungkur. Monggo. Dibuka link sing dak kirim ing grup kelas digarap kanthi kelompokan. Aksara itu kurang. Kayak cuman Betul tapi sana masih. Ngawi. Mas, aku kan isi dah. Hacker, geden, Mas normal, bos,
Itulah kakak. Itu. Yes. Benar. Mari kan iki. Terus ndok Mantap kan, mantap. Itu kurang ini kayaknya. Kurang sandangan iki gak salah kapan. Bukannya kayak gini tuh. Ini kayak gini. Bukannya kayak gini. Salah atau tambah salah. Bener sih, kurang titik siji. Ini Fahmi, suara, Pori, Aksara sigegrekane kanggo fo aja lali. Cereke manggone ning endi? Ning sisih mburi. Ya, ning sisih sikil mburi. Wis rampung ya, Cah? Iki asile kelompok sing sampean garap. Nulis paragraf mawa aksara sigegrekan. Saiki sampean ning ngarep kanggo nuduhake asile nulis paragraf mawa aksara sigegrekan. Diwakili wae. Sugeng enjing, niki paragraf saking kelompok kula. Bukune Firda isine faedah banyu Zam-Zam sing diripta dening Ustadzah Laili. Saiki disilih dening Ghafur kanggo rampunge tugas agama. Cekap semanten matur nuwun, sugeng enjing. Kelompok sabanjure sugeng enjing. Niki paragraf saking kelompok kula. Fahmi juara Khori Nasional. Sertifikate kangge daftar kuliah. Jurusan sing dijupuk yaiku fikih. Koyok Kang Mase Kusnul. Wonten sing badhe nyukani panyaruwe? Kula. Aksara sigegrekane napa wae? Wonten Fahmi, Khori, sertifikat fikih lan Kusnul. Nggih, matur nuwun. Nuwun. Wonten malih? Cekap semanten. Sugeng enjing. kelompok sabanjure Sugeng enjing. Niki paragraf saking kelompok kula. Firman melu lomba ing kecamatan. Lombane yaiku tahfidz. Bocahe tau dadi khotib, liyane kuwi wis khatam Quran. Kanca-kanca monggo menawi badhe nyukani panaruwe. Kula, Nggih. apa wae aksara sigegrekane? Aksara sigegrekane yaiku firman, tahfidz, khotib lan khatam Quran.
Sampun iku mawon. Nggih. Sugeng enjing matur nuwun. Anjing. Iki hasil sing sampean garap kanthi kelompokan. Nulis paragraf mawa aksara sigegrekan. Mau wis sampean nyuguhake ning ngarep to? Nggih. Kanggo kelompok sing tulisane paragraf mawa aksara sigegrekan kanthi tumata kelompoke sapa? Lutfi. Kelompoke Lutfi. Kelompoke Lutfi. Kelompoke Lutfi bisa diwakili maju. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun ugi. Kanggo desain sing apik kelompoke sapa? Saldi. Kelompoke Fizaldi. Maju. Iya, iya. Matur nuwun, Bu. Nuwun ugi. Kelompoke sing rembukane sregep mau ngumpulno dhisik dhewe kelompoke sapa? Kemudian Kelompoke Dian iso maju. matur nuwun, Bu. Nuwun ugi. Iki mau sampean kanthi kelompokan wis bisa nulis paragraf mawa aksara sigegrekan. Saiki sampean diwenehi tugas kanggo garap gladen kanthi link kuisis wis dak kirim ing grup kelas. Dibuka. Diwiwiti ya, Cah. Wis rampung ya, Cah? Ampun. Ateges asil sampean garap gladen wis bisa mangerteni wujud aksara sigegrekan kanthi cetha. Sampean uga wis bisa mangerteni cacahe aksara sigegrekan kanthi cetha. Kanggo keterampilan dibuka link Google Form sing dak kirim ing grup kelas. Wis rampung ya, Cah? Ampun. Sampean kabeh wis cetha kanggo materi pasinaon aksara sigegrekan. Bisa didudut sampean kabeh iki mau nyinaoni tata cara nulis aksara sigegrekan. Wujud aksara sigegrekan. Lan teges aksara sigegrekan. Gladen lan keterampilan hasil bijine wis apik kabeh. Sampeyan wis bisa nulis aksara sigegrekan kanthi cetha. Babagan apa sing narik kawigaten pasinaon
aksara sigegrekan? Kula Bu. Tegese aksara sigegrekan Bu. Tegese aksara sigegrekan. Maju. Matur nuwun Bu. Nuwun ugi. Kula Bu, wujud aksara sigegrekan. Ya, wujud aksara sigegrekan. Maju. Nuwun ugi. Kula Bu. Tata cara nulis aksara sigegrekan. Tata cara nulis aksara sigegrekan. Maju. Matur nuwun. Nuwun ugi. Anggone sampean nulis paragraf mawa aksara sigegrekan apa gampang? Apa angel? Wiwitanipun sisah Bu. Wiwitanipun sisah. Ateges sampean wis bisa ya nulis aksara sigegrekan. Nggih. Rancangan tumindak sabanjure nulis paragraf mawa aksara sigegrekan kanthi kelompokan mau ing Canva to. Nggih. Sampean unduh, sampean download, banjur diupload ing Instagram. Duwe Instagram to? Aja lali #rolasjawa. Kanggo waktune dak anteni nganti jam 8 wengi. Jam 8 wengi engko lho ya. Nggih. Kanggo upload. Materi pasinaon minggu ngarep yaiku sampean maca paragraf mawa aksara sigegrekan. Kanggo minggu ngarep ya. Nggih Bu. Aja lali bukune dibuka disinaoni maneh supaya lancar anggone maca paragraf mawa aksara sigegrekan. Amarga waktune wis cukup, ketua kelas mimpin donga. Sugeng enjing rahayu sagung dumadi. Mugi kasantosan, kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Sumangga para kadang dalasan, para kanca sami sumungkem tumungkul nyuwun dumateng ngarsa dalem Gusti Pangeran kang Maha Agung. Sungkem tumungkul dalasan nyuwun dumateng ngarsa dalem Gusti Pangeran kang Maha Wikan. Monggo kawekasan. Sugeng enjing rahayu kang winantu. Mugi kasantosan, kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Mugi Gusti amberkahi. Mugi Gusti nyembadani. Matur nuwun bocah-bocah, greget pasinaon dina iki. Sepurane menawa ana kleru pangertene. Mugi-mugi seserepan ingkang kita sinaoni wedal menika migunani tumrap bebrayan. Mugi Gusti amberkahi. Mugi Gusti nyembadani. Cukup samene, sugeng enjing. Enji Bu. Matur nembah nuwun sampun kersa mirsani pasugatan piwulang kula. Nyuwun pangapunten sampun jabel wekdal panjenengan kangge mirsani pasugatan piwulang kula. Mugi panjenengan tansah pinaringan berkah saras lan bingah sumringah. Sugeng pepisahan rahayu kang winantu. Mugi kasantosan kawilujengan lan karaharjan tansah kajiwa lan kasarira dumateng panjenengan dalasan kula awit nugrahanipun Gusti ingkang Maha Asih. Nuwun.